Assalamualaikum dulur-dulur, informasi wonten ten Desa Grenjing, Dayu, Kecamatan Gondangrejo, Kabupaten Karanganyar. Nggih punika wonten ten sumber emas. Sumbere tinggi konsumsi masyarakat, sumbere mboten telas-telas nih. Kuatah masyarakat ngambil ten sumber mriki. Sumbernya mboten saged tinggi mandi niki, khusus buat konsumsi masyarakat. Saben dinten tiang beto galon mendhet ten sendang mriki. Alamatipun ten namine sumber emas. Alamate Grenjing, Dayu, Kecamatan Gondangrejo, Kabupaten Karanganyar. Turine tiang kampung saged tinggi tetombo, pokoke nggih keperluan-keperluan sing kang sae. Informasine sakmeten. Yen badhe tilik ten sendang ten sumber emas Desa Grenjing, Dayu, Kecamatan Gondangrejo, Kabupaten Karanganyar. Nah niki namine. Sumber mata air, sumber emas Grenjing. Mboten saged tinggi mandi, niki tinggi konsumsi masyarakat sing mendeti galon kuatah nih. Pamit matur nuwun. Nah niki wonten tandone sendange dinggo menghidupi masyarakat sekitar, dipendheti toyane tinggi kebutuhan sedaya kampung kang wonten mriki. Matur nuwun.